Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nang kablonya sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku duwene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing domong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nang kablonya. Aku sing nyanjung Lisae sapa? Wong aku ya ngunekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambute berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emang nek facial dicetet. Ha iya to, iki lho lemak-lemak iki dicetet ngene iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki dicetet apane? Tuju aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ora dalange, ora wiyagane nek karo aku kok embuh lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ha iya, la wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki, entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho, no. Dadi anggepe tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngurake piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Zaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki. Kae sik Tatin sik digawe kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong iki, oh kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring ya piye maksudnya? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjem-menjem? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah apa? Karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok timur. Maksudnya peribahasa no lho, bahasa Indonesiane. Peribahasa iki ora kuwi. Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu peribahasa, nek peribahasa iki basa Jawane apa? Peribahasa iki apa? Anu apa jenenge? Air setitik. Air apa? Apa? Air apa? Oh sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, iki misale guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan iki piye maksudnya? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wes ireng. Mbok diputihke.
Ora kuwi diurus kuwi, engko ndak kanu kalayak rame do. Apa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki engko suwe-suwe dadi seneng. Ha isa tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku enggak mau lah. Lah ya wis. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-onekke? Dunek-onekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Hah? Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Ngene lho maksude, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu? Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora ora aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to, kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos kabeh. Do, ngadeg kok do. Ngadeg kok tak buat. Iso ngadeg ora kowe do? Ah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku gak nek karo kowe, umpamane dadi. Oh nek karo kae berarti geleme. Ngejak piye? Geleme ro sapa? Ayo ngono. Yo maksudnya apa? Ngono nah. Oh, bener kowe. Yo saiki yo. Burung kok nek meneh. Ke. Si. Oh, coba sih. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renane atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Apa to? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora usah nganggo sih. Lah nganggo apa? Wah, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe yo. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo, tembangmu arep apa? Nek meng aku sing wis apal aku wegal. Waduh, lah aku ora iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi iki ana Letnan Kolonel diperintah sinden. Lah ya nek ora pas nang panggung ya ora wani aku. Wis karo bapakne rasa. Iki toh, iki. Dek kok ora bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Pi melu bapak sik kuwi. Melu kuwi lho bapak. Ya cah kendel. Sok calon dadi bintang tamu kuwi. Ayo. Lah sing mesti disawer karo Pak Sukino. Ya. Rinasa sayang ngalelo. Apa kok ana iki ekspresine? Gandrung kok sedih. Lah ya apa? Gandrung ki ya sing anu lagune suarane kasmaran utawa apa upamane anu gandrung ki upamane ya sing tembang sing mengenane ati. Lah kowe pertama wis Rino saya karoso. Dengarkan
liriknya. Kukur pahlawanku. Lah kok nek seneng-seneng ya piye? Ya wis sakarepmu tak. Lirike wae dirungokke. Kae. Oh, Pak Mulyono, Pak iki. Iya. Digandrung ya apa, Pak? Digandrung sak modare. Samudare cengelmu. Nggih, Pak, siap. Pak Edi Mulyono ajudan Bu Menteri. Ya. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi rezekipun lancar. Salah satu dongake wis lancar ket biyen-biyen. Lah yo nek jenenge wadine iki nek yo ndongake. Ajudan menteri iki namung dhuwite namung bayar kowe. Guru ki nganggo atusan ewon. Sida ora iki? Sida, yo. Lah sida wis nganu e. Wis ngapa? Maksude wis siap-siap ya. Nek sayange rasa rene lah aku piye le gandrung. Ora sarono kok ado-adoan aku nek cedak ya moh. Kaya nyedaki Bagor Brand. Alah, ora tau ngrasake kowe ngomong. Malah udut. Ayo sakarepku apa? Ora entuk disambi. Digandrung ki. Karang men rada suwe. Ayo. Piye ta? Wis gak wis ayo. Baleni ya. Rina sambil udut terus ndelok TV. Ngapa wi? Ayo nek digandrung ngono dadi. Di TV nendi? Oh nek ora nang omah kok. Sayang ngalelo. Iki dadi sapa? Parjo. Kana lu he. Nek delok ditembak apa piye kowe? Bakul ngene. Wayangan kang hanger ridu ati mung tansah wewayangan. Oh piye? Maksudmu? Iki dadi Sena apa dadi Brata? Loh, aku manut. Aku tok dadekke apa aku manut. Dadi munyuk wae. Ora masalah waton. Mandaka lho. Ora apa-apa. Aku tok dadekke munyuk ora apa-apa. Nek awake dhewe gelem munyuk-munyukan. Dadi Den Mas Brata ya? Iya, dadi Den Mas Brata njebrot moto. Matane sapa? Matamu. Mataku ora jebrot. Singkona mingkem ngene. Mengkelingan duh slagamu. Tak kira yen cakepane dudu kuwi. Lah pripun to? Mung kelingan debt kolektor. Kula tansah kemutan slaganipun jenengan lho Den Mas. Sakarepmu, kowe suminten berarti iki ya. Kowe suminten ta? Tak kira to. Sakarepmu suminten ning aku ora iso nglakoni sap pripun to Den Mas? Sap iki basa ketoprak sabab sap. Aku wis ana sing duwe ya kuwi cempluk warsiah. Cempluk warsiah? Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek ora iso. Sing jeneng tresna kuwi ora iso dipeksa, ora iso. Ora dicoba kok muni ra iso? Oh iya lah. Ora iso kuwi. Kabeh kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal.
Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok Pangisingan? Ah sapa? Sapa jenenge, Mbah? Pasingsingan. Pasingsingan. Panjenengan kebelet napa pripun to, Den Mas? Kleru lehku omong kesusu-susu. Sing gedhe pangapuramu ya Suminten. Witing tresna menika jalaran saking kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe apa? Jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok, ayo. gede-gede aku. Apa Den Mas? Kesleo telake. Guyu ra iso meneng. Oh, jebulane Den Mas Brotoe duwe kanu to, saradan. Saradan sing kepiye? Nek guyu ra iso mingkem, nek guyu ra iso wis. Aja kaya ngono. Lah kula niku tresna tenan lho kalih panjenengan niku Den Mas. Tetep aku ra iso. Mbok ampun nonton to napa panjenengan mboten mesakaken kalian kula. Suminten, kowe iki isih enom. Lah Mbok iki. ya golek wong lanang liya. Lah nek sampun tresna nggih. Abdiku ana ing Kraton Agung Nusantara. Napa wonten napa? Pirang-pirang kowe milih sapa? Kula mboten ajeng milih wong kula tresnane kalian panjenengan lho. Ya sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula teh. Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan ngimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Kok lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresna iki suwe-suwe iso dadi tresna. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresna kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Terus kene nembang. Hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Sing apik kata-katane. Lah ngapa? Balen ono meneh. Sing Atiku pamikirku tan jemutu manem. Kalbu manem kalbu Den Mas kupingnya lho. Kupingmu kuwi kok Ajenan krungune napa? kaget aku. Krungu ukara tembang kok dadi tekan semono. Tawang ya Atiku tan jemutu manem. Tumanem. Aja Oh dutu liyane. Ayo, aja dipedhot-pedhot. Atiku tan jemutu manem. Aja tan jemut. Jemutu. Ora nganggut pe lho, ora jemut. Oh duwe kuwi. Lah apa? Tumanem. Ya, terusno. Atiku wis kadung tresna. Atiku ora. Halah, kok ora ya suwe-suwe gelem. Ya iya. Mong sirawang marang
Lah ya terusno. Arep tok tibake apa? Ayo tiba bareng. Ora sok kaya ngoyo ngene seminten. Gelem nggih? Emoh. Lah terus aku piye nek jenenganmu? Ya wis kono sakarepmu arep bijik-bijik yo sakarepmu. Ya aku wis ora peduli karo kowe. Iya, hati-hati ya sesuk nek liwat dalan kono aku tak tusuk kowe. Apa? Rasa omongan, rasa caturan. Lah kok wis ora gelem ya wis rasa omongan. Kowe ngancam seminten. Lah ya nek ra diancam ya piye? Kowe ngancam, iya. Ditenono. Ngapa? Yen kowe liwat ngarep kadipaten, ngapa? Ana ijo-ijo dawa-dawa mentul-mentul. Apa kuwi? Wong mikul empring. Terus banjur aku arep digapakke. Ora tak apa-apake, tak sunduk nganggo empring. Ya meng lara tok ora metu getihe. Iya. Aku tak nembang ya. Iya, nembang sing apik. Arep milih Den Mas milih salah siji. Sapa? Den Mas. Milih apa? Kadung tresna apa kuwi kembang rawe? Kembang rawe wae. Kok yo gelem karo aku ya? Oh iya, engko anggres kembang rawe mengko terus apa panjalukmu tak turuti. Tenan lho Den Mas. Wis rasa kuwatir. Nek ngapusi awas. Ya ora apa-apa meng awas. Dosa. Apa kuwi dosa? Wis ngerti dosa kuwi wong kang tumindak ala kuwi mesti bakal kena dosa. Ya wis jenengan wis ngapusi karo aku. Ayo. Denko. Muni ya. Muni ya Denko tut ngono kuwi. Yo. Tak. Ayo digedruke sik. Iya, mangga. Bersama warga Lala. Kembang rawe kita tampilkan bersama biduan Atin Nongko Blonyo.
suwe banjur ngomong tambahi meneh to Mas ngaten nuwun nggih. Nggih. Wah. Alhamdulillah. Wis. Piye iki aku keringetan lho. Apa? Wis keringetan. Ayo gek manggon ngono gek kebut-kebut. Iya. Kaya telo. Ya. Tenuwun nggih, Pak. Nggih, matur sembah. Adiantara ngene ning matur nuwun. Maksude piye maksude? Ka maksud. Lah. Para kawula sami alok menawi wonten Alendra ingkang tedhak wonten ing Karang Kadempel. Lah kok jebul sinuwun Ndarawati. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya, Kakang Semar. Ndak tampa kanthi lega legawaning penggaliku ora liwat pangestuku Tampanana Kakang Nayantaka. Kula pundi nggo jimat. Ndara Janaka bekti kula nggih Gus. Iya Kakang Semar. Ndak tampa Kakang tiba sepadha-padha. Ndara Setyaki bekti kula. Ya. Kakang Semar wis ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Lah kok mboten nyono-nyono? Kula ora ngimpi apa-apa lah kok papan kula kerawan para her-her. Para priagung-priagung. Waduh. Sinuwun Ndara Kresna bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestuku Tampanana nala garing. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat paripe. Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih Ndara Setyaki bekti kula kunjuk ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Nun inggih sangat anggen kalau ndadosaken jimat. Sinuwun Ndarawati bekti kula nggih Den. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho niki. Ndara Janaka bekti kula, ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Lho niki. Ndara Setyaki bekti kula, ya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula konjo sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana, tiba sepadha-padha. Ora basa iki to. Anu apa? Kula pundi nggo jimat paripe lali aku. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Ndara Setyaki bekti kula konjuk. Ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Padha-padha le gedhe ning beda ya, Tru. Apane? Suarane Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Nek Ndara Janaka ki loro, iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nek Ndara Setyaki iki gedhening cantas. Heeh. Ayo pambegane dhewe-dhewe, watake dhewe-dhewe. Enten apa, Gus? Rawuh enten Karang Kadempel. Kakang Semar. Sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka ndungkap angka 2. Satemene ana pitakonan ing bakal ndaturake marang Kakang Semar Badranaya. Dawuh napa? Kabar sumebar warata. Yen to dina samengko Kakang Semar bakal ngayati jejiban, ya kuwi bakal mbangun kayangan.
Nalika semana ndak anggap yen to apa ing dadi penjangkaning Kakang Semar kuwi penjangka ingkang lumrah. Nanging bareng ndak gelar ndak gulung dadi tipriksa ingkang kanthi permati. Jebul tinemune apa ingkang bakal mbok tindakake mau satemene bakal gawe geger jagat saisine. Mangke riyen. Kok gawe geger jagat saisine perkawisipun Kakang Semar. Yenadyan Kakang Semar kuwi sarta para kawula kabeh kuwi ngerti ento Kakang Semar kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Kakang Semar kuwi titis dewa, nanging rak ya aja kaya ngono ingkang mbok tindakake. Tumuli Kakang Semar bakal nindakake mbangun kayangan ingkang ateges. Kakang Semar bakal ngembari marang panguwasaning para dewa sarana bakal mbangun kayangan ana ing Karakadempel. Mula ora jenemukal yen to dadi runti ing penggaling Sang Hyang Pikulun Manikmaya. Ing nalika semana Hunyang Madyapada prapta ning negara Ndarawati dawuh kelawan nata ing Ndarawati supaya ngelekake sarta ngemutake marang Kakang Semar Badranaya. Aja nganti kebancut nggonmu bakal mbangun kayangan. Merga Sang Hyang Bathara Guru ya Hyang Pikulun Manikmaya dadi kuwatir ing penggalih. Merga rumangsa yen to Kayiwangan Suralaya bakal dikembari dening panguwasaning Kakang Semar Badranaya. Wah, lah kleru. Manikmaya kok mboten melu mriki niku pripun? Guru kok mboten melu mriki? Muridé rung teka kok. Kowe menengo tak tutuk gundulmu modar kowe. Guru ki maksude Bathara Guru. Oh, tak kira nek guru SD. Guru kok mboten tekan mriki pripun? Lah nek pancen guru niku rumangsane kaya arep dikembari karo panguwasane merga Semar arep bangun kayangan. Kudune nanjehke dhewe teng mriki. Ora kok utusan Sinuwun Ndarawati, mengke ndak seling surup. Mengke ndak kleru. Nek kula matur karo sampeyan akeh-akeh sing kula aturke, mengko sampeyan ngaturke kalawan Hyang Pikulun Bathara Guru, mboten padha kali sing kula omongke, mengke ana sebutan dandang dikandhake, kuntul-kuntul dikandhake dandang. Witing perkara janjane kabeh ing dumadi wonten jagat niku merga perkara seling surup kaya ngeten iki. Mula nek kepengin Bathara Guru niku ngerti sejatine apa to karepe Semar niku mangaturi tindak mriki guru ken tekan mriki. Kula kandhanane, kula jerenge goboke Manikmaya. Supaya ngerti karepe Semar ora kok utusan karo Nata Ndarawati. Niku jegese guru niku mboten wani adu arep karo Semar merga kula sing duwe penjangka bangun kayangan. Ngoten. Terus tutusan kali Sinuwun Ndarawati. Terus karepe pripun? Karepe guru pripun? Aku napa pengendikane Hyang Pikulun Bathara Guru? Dina samengko Kyai Semar utawa Kakang Semar Badranaya kinen murungake nggone bangun kayangan. Nek kula ken murungke kula ora iso. Kula ora gelem murungke bangun kayangan. Merga guru ora ngerti apa to wigatine nggen kula bangun kayangan. Coba aku tak ngerti wigatine apa. Wigatine ora kok perkara kula niku pengen bangun kayangan papan sing magrong-magrong kaya kayangan Suralaya sing dumadi saka Jamrud Hergeni Mas Mutiara niku mboten. Kayangan niku papan sing becik, kayangan niku papan sing apik. Wonten kayangan menika mboten wonten rasa memungsuhan, ora ana rasa regejegan. Anane mung ayem tentrem, macinamatan daya dinayan. Uripe yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Niku wong urip enten kayangan mriku. Mula kula kepengin bangun kayangan. Ngamarta niku embane kaya kayangan. Uripe para kawula embane kaya urip enten kayangan. Mboten kok kula kepengin bangun kayangan wujud papan sing magrong-magrong. Sampeyan niku pripun to, Den? Titis Wisnu kok mboten tanggap sasmita niku pripun? Kudune sampeyan iso matur karo Hyang Pikulun Bathara Guru kalih Manikmaya napa sing dadi karep kula. Ora kok sampeyan ming mambangun miturut dawuhing guru, dumeh Bathara Guru niku sesembaning para titah sampeyan kon ngalor kon ngidul dibalangke ngetan ya ngetan, dibalangke ngulon ya ngulon. Kula nuwun sewu, sampeyan niku ratu apa watu? Watu. Gong. Coba kula tak takon. Sampeyan niku ratu napa watu? Nek sampeyan niku ratu, mestine nek dikongkon ngalor, dijlentreke riyen karepe pripun? Terus kudune kepripun? Niku sampeyan miterang karo Bathara Guru. Ora mung manut grubyuk
ngalor ngidul-ngidul. Kula ngerti karepe Bathara Guru niku kula ngerti. Dheweke ora wani tekan kene merga Sor Prabawa karo Semar. Waduh. Glelenge Sor Prabawa, Sor Kretek. Gong kuwi nek nyaut kok mesti elek to. Merga wedi kali kula, tumuli utusan karo sampeyan. Pamrih napa? Sampeyan niku bendara kula, sampeyan niku pepundhen kula. Terus nek sampeyan paring pangandikan kali kula, kula wedi karo sampeyan, tumuli kula murungke karep kula. Mboten no. Mboten. Ampun malih kok sampeyan Bathara Guru sing dadi sembaning para titah tekan riki menging karepe Semar. Mongko gegayuhan kula niku apik, gegayuhan kula niku becik. Kula nek gegayuhan apik sarta becik, aja kok sak pepadaning titah sing elek-elek karo Semar. Lah mbok dewa kayangan kon medhun kabeh teng mriki. Mboten ajeng kula paelu sinuwun. Pasanemu Bathara wayah pura jagat. Dadi ngono to karepaning nggih Semar Badranaya. Yen ngono wis ora ana tandha tresnamu karo Natandrawati. Yen ngono wis ora ana tandha ngabektining Semar Badranaya kawang Natandrawati, aku kuwi sesembahmu. Aku pepundhenmu Semar. Ing lumrahe kowe mesti mbangun miturut kalawan pepundhenmu, lumrahe kowe mbangun miturut kalawan Natandrawati. Nanging sengguh temen ucapmu, kemewat kowe ngregem jimat. Kaya rumangsa wis bisa ngakahi jagat. Yen ngono tak temtokake yen to Semar Badranaya wis ora manut karo Ratu Ndrawati. Yen ngono yen Kakang Semar ora gelem murungake nggone bangun kayangan, apa aku yang bakal murungake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan. Nadyan kudu kepiye carane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung Kakang Semar Badranaya. Ngopo iki, Gong? Arep jengklet kesangkut. Lah kok ndadak kesangkut? Kurang trampil aprei 5 dina. Ha iya. Keprigel aku suda iki. Waduh. Arep ngopo kowe maju? Arep mangsuli sinuwun Ndrawati. Bagong iki perkaraku. Iki ya perkaraku kowe bapak kowe. Kowe wong tuaku Pak. Rumangsane nyepelekke karo Semar. Semar ki bangun kayangan ora men pisan iki. Semar ki bangun kayangan wis bola-bali. Biyen jaman Semar isih ngrekoso. Ta Pak? Panen dele. Bali panen dele tukokke cagak siji, nggo panggo bangun masjid kono, masjid kene, masjid kene. Sapa sing ora kepul tangan Budira Semar? Ta Mir? Mbok Pak ngono, Mir wae. Ya. Aku mengarep bangun kayangane kok ana pepalange, rumangsaku kok dumeh dikongkon Bathara Guru kok arepe terus menangan dhewe. Bagong kowe arep ngopo? Lho, arep nesu. Nesu karo sapa? Lho, karo kowe. Kowe gelem ora tak nesoni? Aku ora ana perkara karo kowe, ning karo bapakmu. Sinuwun. Ampun kaya ngoten sinuwun. Sampeyan kok terus ajeng menggak karepane bapak lembangun kayangan. Bapak niki duwe niat apik lho. Wong duwe niat apik kok dibebeda, wong duwe niat apik kok diganggu. Arepe pripun kula nyuwun prisa nyuwun pangapunten. Apa ya? Yo ora kaya omong ora jelas kok. Kok kula nyuwun prisa karo sampean. Karepmu piye? Sir sampean pripun? Bapakmu kudu leren nggone bangun kayangan. Ora iso, wiwite urung kok leren. Ya Mar ya. Tenang Mar, tak bantu Mar. Wong aku iki karo bapak sayang, bahwa aku tresna karo bapak. Nganti aku dadi letkol kaya ngene iki nek ora saka bapak ora bakal iso kelakon. Letkol apa? Letkol Sukino. Ayo. Aduh engko nek ngetokke Bandi jenenge Sukini ya, Truk, ora apa-apa. Rumangsane padake ora. Sapa sing ngagro-agro bapak? Aku sing ora trima. Aku sing ora trima pokoke. Nek sinuwun Ndrawati ajeng kepareng bebeda karepe bapak nek kudune lho. Kudune sampeyan niku kudune niku bijaksana. Kudune sampeyan niku ngenggoni rasa rumangsa. Sampeyan karo bapak niku momong para Pandhawa.
nek Semar duwe gegayuhan kudune nata Ndorati niku nyengkuyung ora kok malah bebeda. Tor niki lak dienggo kabecikane negara Ngamarta, ora dienggo kabecikane bapak dhewe. Niki ora gegayuhane pribadine bapak, ning bapak goleke anu dibantu reng golek anu. Kuwi kata-kata yo ora apal. Kabagyaning wong liya, kabagyaning wong liya. Sing bapak dhewe wani ajar-ajar ya, Pak. Demi masyarakat karang kadempel. Lah negara Ngamarta. Lah kok sampeyan sing rumangsa dadi pujangganing para Pandhawa kok malah menggak karepe bapak ming perkara sampeyan manut karo Bathara Guru. Aku ngerti silsilahe. Kresna iki sapa? Kresna iki sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu iki sapa? Wisnu anake Bathara Guru. Mula anak kudu manut karo bapak. Ning aku salah. Ora sak teruse wong tuwa ki bener. Ngono? Hei. Ja omong kok meneng wae ta iki? Nek bapakne ngakon bab sing ora apik, anak ki ngelekke, ngono lho. Dielekke, Pak, ngene iki ora apik. Ngene iki apike ngene, ngono. Ora kok ming sendika, Pak. Anak mbangun miturut dawuh bapakne, lek aku ngeleh colongke telo, mangkat. Aku salah. Kok ngono kok Semar arep bangun kayangan kok dumedikon karo bapakne Bathara Guru kok. Wisnu, Semar dipenggak aja bangun kayangan, mergo ngembari marang kayangan Suralaya. Bapak ki ora arep gawe papan sing magrong ki ora. Ning bangun moral, jiwa, pri kemanusiaaning para masyarakat Ngamarta. Pri kemanusiaan iki apa, Gong? Hah? Pri kemanusiaan iki apa? Ya ming manungsa ketemu peri. Ora iso omong, ora iso ngandhake kok. Moral PMP. Waduh. PMP iki pendidikan moral Pancasila. Kuwi wis ra ana ning atine masyarakat, mula arep ditukulke meneh karo bapak. Aku kowe kok nyarusiku. Nek kowe arep mepalangi karepe bapak, ora masalah. Ratu Ndorowati, ora masalah. Lho, kowe malah ora basa karo aku. Tak basanono wong sampean pakartine elek kok. Aku wegah basane wong elek. Lho yen ngono kowe wani karo Kresna. Lho. Aja kok sampean. Dewa mudhun wae aku ora wedi. Gong, nek omongan cangkeme sing apik. Kok nek ana dewa medhun tenan. Mbok sing apik lambene truk. Aku wani tenan ora? Ora Aku dadak nyebut ora. Ya wis dudu dewa. Lho. Omong kok mulak-malik. Yen pokoke masa memarang aku, tetep aku ora trima. Tan trimane Bagong sapa wae sing arep meparangi karepe bapak kena waton iso nglangkai kuwandane gareng. Weh. Aku ngapa? Rasanange ora. Aku arep mati Truk. Ora wong Bagong iki ngapusi kok ora. Langkano kuwandane Bagong legane atiku. Bagong, non. Ngguku karepe dhewe panungsmaning jajalanat. Kowe wani gendak sikara, kowe wani nyuwara elek karo Kanjeng Prabu Ndorowati. Kowe nyawang ora aku sapa? Lho. Iki piye ta iki? Sone iki nek dapukane ra apal takon sutradarane. Kok takon aku sapa? Lah kowe iki sencaki. Wong kok ora ngerti karo dapukane. Aku sapa? Senopati Ndorowati. Sapa sing wani karo Prabu Ndorowati tandhinge Setyaki? Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Nun sewu nggih Mas. Ratu Gustimu wis tak tantang apa meneh ming sak ngisore. Kowe iki senopati, kowe iki sak ngisore ratu. Jelas wedi aku. Lho iki jelas wani aku ora ana wedine Bagonge ora ati karo sapa-sapa. Yen ngono wani harus diaki sing tak wedeni apamu.
Metu njaba. Piye? Metu njaba. Gong tak tutuk sirahmu kowe. Iki peresmian masjid ora tremongan cangkeme. Aku kan metu njaba. Gelem ora gelem ya. Sasake apa kok. Terserah lah pokoke. Manut aku pokoke. Metu njaba metu apa? Ayo legandang dereng metu njaba tutut Raden Saki. Bagong ki ora pisan ora pindho gawe perkara. Aku gah nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki. Aku gah Gong nek kon ngewangi perang musuh Ndara Sencaki gawe wong ampuh. Ora usah do melu-melu. Tak lakonane dhewe. Kowe kalah. Sing ngomong sapa Pak? Giri Lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung mula aja sok ngembe karo wong, aja sok ngilani karo wong. Aja tok sawang blegere ming wujud Bagong kaya ngene. Sawangan, Pak. Aku ning alun-alun. Alun-alun ngendi arang kadempel kok alun-alun? Lapangan bal-balan. Aku gelut karo Sencaki kalah trima suduk salira. Nek pancen wani kowe nututana Sencaki. Sik. Lho. Kok kok sik piye? Awak dhewe jane ndek jagon. Lho. Sapa jagone? Ki do ngopo ya ning mburi iki? Ngandel ora. Iki mbakoku. Malah go uduk-udukan. Dudu aku Bagong Yayi Antasena. Wah, ora iso. Kowe nglinting kok sak jempol-jempol. Boros. Ana apa? Mriko, tindak mriko. Wah, wis. Malah wis ganti training barang arep gelut e. Lho, arep gelut karo sapa? Riki tengok riki tak kandhani. Satria-satria jare mau sore Gagang Sewan tak bantu lahir batin. Yen ana apa-apane kekuatan aku bantu kekuatan. Omong apa kowe? Bareng kene geger kok malah do udut-udutan. Mbakku larang e. Mbakku le njaluk kowe. Weh ngawur. Le tuku, le nyolong. Wah. Nyolong kok pamerke. Ndara karo kaca? Iya. Wah, iso metu kebule irunge. Sajake enak tenan udute. Lenggah? Yo. Do tak perintah do manut e. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki? Klerune njupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Ndarawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati kon nanjih kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa kakene Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sing Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, ora bangun Kahyangan lho. Sampeyan iku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti Samatra Sinuwun Ndarawati
ngentut. Ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun kayangan aku sing bakal murungake. Tratap sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinondrawati tak tantang. Lho kowe nantang karo Sinondrawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinondrawati nanti metu njaba. Sinondrawati metu ning jaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh Raden Setyaki. Sing ora trima Setyakine maju mengarep malang krek brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi ki ora dibrengos kok. Wah tutuk ndase bagong. Obah no ndundun ngono. Brengos kok ndundun. Brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak turuti karepmu. Bladat metu njaba kabeh. Dados kowe nyeluk aku. Sampeyan mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Nah iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan lho kowe kuwi kok ya. Aku to dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek lho mripatmu rada kira. Turu-turu gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paring pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku bangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Ming ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba kok metu jeraga aku. Ndara Antasena. Terus yo. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Wong cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Nun. Kok malah ucul klambi nyandang nganggo kathok abang. Iki sandangane wong gelut. Lho. Sandangane wong gelut piye? Kula nek arep perang pancen sandang aku ngene iki. Tegese wis wani tenan lahir batin karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu, Mas? Wis kebacut ngibarate nyabrang kali wis tekan tengah. Maju ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik ndodok. Ndodok piye? Wis pokoke sisan klebus. Yen ngono kuwi wis ora ngeman karo nyawamu. Tak eman sebab apa? Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apamu? Kowe mbantu Sinuwun Ndarawati, aku mbantu karo bapak. Semono uga sampeyan senopati ning Ndarawati. Nek ratu gustimu diganggu karo wong sampean mesti ora trima. Padha karo aku. Bapak nek diganggu karo wong Bagong ya ora trima. Bagong ki anake Semar. Semar ki wong tuaku. Meng arep bangun kayangane kok Ratu Ndarawati kok melu-melu meng mergo diutus karo Bathara Guru. Ayo nang kene dibuktekke.
Setyaki apa Bagong sing tekaning pati? Lho. Ikhlas karo nyawamu? Ora. Kok wani nantang kaya ngono? Wis kepepet kok. Guyen mungsuh karo aku mati tenan. Kowe tak tibani tanganku mesti pecah sirahmu dadi loro. Kowe mesti tekaning pati. Sing dadi nyatane rasa meden-medeni. Aku iki ngarat kerupuk 8 ambyar kabeh. Kok seming sirah kok ming dadi loro. Ayo sing dadi nyatane. Ngene marganing patimu. Nuwun sewu nek sampeyan kewirangan karo Bagong Ndara Setyaki. Apa kowe kaget? Anggir Antasena. Oh, Mak Cilik. Anggir Garuwaca. Iya, Paman. Anggir Antarja. Iya, kula Paman. Kok sami lenggah wonten ing mriki? Lho, rombong aku. Rombong aku. Dadi kowe iki mau asline ming tak pancing. Aku asline wani karo kowe iki jane asline wedi. Ning kowe tak pancing kowe bungahe ngantil karo Bagong. Saiki lho wadi balaku. Samapta ing gati sawiga ing diri. Narwane karo Bagong coba saja. Potol sirahmu. Musuh Ndara Garukaca sembur melonyo awakmu. Nggih, Den? Ora. Waduh. Mbok ngono. Iya. Anggir Antasena. Ana apa, Lek? Kala lenggah wonten mriku. Gong minggir sik. Nggih. Sampurnake mau. Wong glelenge kepati-pati ora. Pancen aku nang kene. Anggir Antasena wonten lenggah wonten mriki wigatosipun. Aku wis kebacut sumpah karo kakene Semar nek bantu karo kakene Semar lahir batin. Monggo kakek Semar paring dawuh karo aku ora perlu dibantu babakan Prabaya Brana Picis ning dibantu babakan kekuatan yen ana pacoban ingkang bakal tumama kakek Semar nggone bangun kayangan aku sing tinanggenah supaya nyingkirke pacoban mau monggo Bagong matur karo aku nek Siwa Ndarawati dibantu Mak Cilik Setyaki bakal jugarake Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan bener apa ora? Ayo ngaku barang sing nakoni Antasena kok plendas-plendus kowe. Mau sing nakoni aku glelenge raja malah Bagong pecah siramu dadekke loro. Wonge papat kok mung dadekke loro. Nek Dora Oman piye? Ih, pancen jatosipun ngaten nggih. Lek gandeng aku wis sago karo kakekne Semar, mongko aku ki jiwaning satriya. Nek nglencati apa sing dadi sumpahku, aku bakal nampa hukum saka sing gawe jagat. Mula nek Lek Setyaki, Paman Setyaki arep gawe rusak Karang Kadempel, luwih-luwih jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan. Mungsuhe dudu sapa-sapa, ning aku Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Digawe rame ya gelem,
dirembuk sing apik-apik ya gelem. Modar. Kene ya pucet. Kowe minggat sik ora usah kan cerewet. Kowe arep ngece, ora usah ngece ayo lunga. Nggih teng mriki mawon ning aja omong. Lho kok manusa ora entuk omong. Ora usah nyaur saur manuk. Oh nggih. Wis ngene wae. Saiki mak cilik arep kepiye carane? Aku ming manut Kakang Garwaca ya Samapta, Kakang Turjo Samapta. Tur meneh aku tak nyuwun prisa karo mak cilik. Nek kakene Semar arep duwe gawe bangun kayangan kok sinuwun Prabu Ndarawati, Siwa Ndarawati njugarake kakene Semar. Monggo ming nampa dawuh pengendikaning Wang Pikulun Bathara Guru. Sejatine kakene Semar iki ora bakal mengembari marang panguwasaning Pikulun Bathara Guru ora. Ning bangun kayangane kakene Semar kuwi bangun para kawula sak negara Kamarta supaya uripe mbane kaya ning kayangan Suralaya tentrem, ayem, rukun, ora padha bentak sirah, ora padha kejegan. Rukun ayem tentrem linambaran manembah marang panguwasaning Gusti kang akarya jagat anut kapercayane dhewe-dhewe kuwi karepe kakene Semar. Supaya uripe kawula sak negara Kamarta ki padha macinamatan daya dinayan. Ora ana rasa mungsuhan siji lan sijine. Kabeh padha sayuk rukun tembayatan manunggal siji ngangkat praja negara Amarta supaya mujudake negara ingkang kuncara hanjayeng bawana. Coba aturku kaya mengkono mau pikiran. Salah apa bener? Nek Wang Pikulun Bathara Guru kok parem jugarake kakekne Semar nggone bangun kayangan miturut Mak Cilik Setyaki bener apa salah? Monggo niate kakekne Semar ora bakal ngembari marang panguwasaning Wang Pikulun Jagat Girinata, ya Wang Pikulun Jatimurti. Sing tukang ngadili-ngadili nek ra kleru lho. Heeh. Bahaya berarti ya, Pak. Sapa? Nek salah ngomong bahaya iso diadili ra ya ngono kuwi. Sapa? Aku nek. Engko nek aku salah ngomong, heeh. Engko nek salah mau ya pasene ya salah deng nek jeneng kowe salah, mbok diadili ya jeneng Elisa El Silit. El Silit sapa mau? Elisa ngomong Elisa kleru apa? El Silit nopo mau? Elisa cetok-cetok karo it adoh banget lho. Heeh, ya ora apa-apa karang lambe iki sok ketrikel kok. Iya. Kowe mau muni Elisa kleru El Silit kang ayo wis. Jo. Ora apa-apa. Ayu-ayu ngene lho. Padake berutu. Iki sing dikersake Pak Sukina kowe sama wis ditukak takoke bola-bali ora. Oh nggih, Pak Sukina. Ibu-ibu do ngenteni neng transit kono. Mbak Elisa mana Mbak Elisa? Wah itu memang sok aneh itu nanti kalau datang langsung naik panggung. Iya. Ya ora apa-apa nggih. Pak Sukina, berarti iki sesuk iki bakale calon. Calon apa? Calon putra. Calon putra piye? Jare anakmu jenenge Sukina. Lho Pak Sukina kae lho sing malah arep. Halo. Pak Sukina. Terima kasih nggih. Matur sembah nuwun lho. Ampun kapok, benjang ngundang malih nggih. Ayo kae Pak Sukina, ya. Sukina. Putrane Pak Mbah Trisnareja iki kabeh duwe titel kabeh. Oh, sedaya wonten titel iki. Iya, kae Pak Letnan Kolonel. Iku ingkang nomor pinten? Nomor setunggal. Nomor setunggal Pak Letkol Sukina. SH. SH dudu Sukimin Sena to? Dudu. Dola. Lain. Terus nomor 2 AKP Edi Mulyono. AKP Edi Mulyono kuwi. Oh ya Pak Edi Mulyono. Ajudan Menteri. Luar biasa, Ajudan Menteri. Esos. Tadi yang tadi SH ya. Nomor 3 Ibtu Mujianto. Esos kuwi ya ning Polda DIY. Polda wong medeni kabeh ya. Ha iya iki. Dijamin aman nek dadi anake onten sik, dereng garwa dereng. Kok kula anu. Lho kuwi ono. Oh langsung ngaco. Oh mboten nonton. Sedaya kabeh kagungan garwa kabeh sementas kabeh. Ya. Sing terakhir iki sing ragil iki Pak Nur dadi Untara Esos iki PNS Kominfo kuwi ya wis duwe garwa. Kowe rasa dadak ngoyak-oyak putrane Mbah Trisnareja. Iya. Lah kan terjamin aman, ya ana sing aman, kowe seneng. Swarga tumraping kowe ning neraka tumrape sing tok pek. Kok neraka? Aku kurang apa?
aku ya berpendidikan wong gleneng ya. Nyinden budaya weh kurang ngopo Allah tanpa rupa entut ding. Kok entut? Lah ya Allah tanpa rupa ora ana rupane. Ora ana rupane. Ngobrak-obrak wong pirang-pirang. Anggere ning bis muni. Aku Allah tanpa rupa. Iya. Iki sowan mriki. Iki peresmian masjid. Masjid Ar-Rahman. Mugi-mugi saged migunani tumrap masyarakat sedaya. Yo ngene iki yo tuladan yo kados Mbah Tresno Rejo nggih. Nek sing ade ngerti lagi viral yo gawene kraton gawe dinasti kok Pak Seno yo bangun gawe dinasti. Arep gawe piye Pak? Wis rasah aneh-aneh to. Iya. Iya, nek ngene iki kan membuat semua masyarakat bisa berturut serta, bisa menikmati juga. Betul, ya. Luar biasa, Pak. Tur iki diwakafkan kepada masyarakat banyak. Masjid pundi mau nriki ngipak Karangwetan karo Dusun Dungkasi. Karangwetan Dungkasi, oh nggih. Nek ngipaki kelurahan. Oh nggih. Nah, kuwi sing calone ngundang awake dhewe. Iya. Oh amin. Kelurahan ngipak kuwi. Ya. Ya kalau bikin masjid kayak gini long lasting, ya dadi patuladan. Sesuk ya ngono kuwi ra gedhekke joglo wae, Pak. Gawe masjid migunani tumrap masyarakat sedaya. Ora kok rumangsaku anggere takon ngadeg kok kowe malah membunuh. Kok membunuh? Aku hanya berkata-kata. Iki dadi Pak Tresno Rejo iki dadi patuladan. Lho ngono lho, sesuk kala mangsa mesti wis to aku mesti nyumbangke sak propirane kayaku dinggo pembangunan masjid. Ya kudu ngono kudu. Pak Seno ora? Hah? Pak Seno barang. Iya. Tenan lho, diseni wong akeh alam sak jagat raya sak lelembut barang lho. Wis kok sak. Lah masjidku sewon kaya aku ya melu nyumbang. Luar biasa. Oh, melu nyumbang. Balang teladan. Ora perlu tak omongke ning gandeng kowe wis mancing kondisine seperti itu ya terpaksa aku ngomong. Jane piyai Jawa ki tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja nganti weruh. Oh, rasa dipamer-pamerke. Ngene, sing kene dideleke. Sing kene ngekeke, sing kene didelikke aja nganti weruh. Mbok coba dijajal, Pak. Jajal. Aku ora tau ngono kuwi nek biasanya aku iki nyekel ciduk, iki nyekel. Oh, neneng WC kae yo. Wah, wis. Wawi. Wawi dengkulmu. Ha jenenge kuwi to? Heeh. Elisa kok jak omongan kaya ngono. Wong cah rambut tata krama. Iya iya. Tata krama ya iki pun basa ya kula kok tata krama. Tata kramane kurang kowe iki biasane anggere ning Gunung Kidul kuwi sing ngrepotke tukang masak. Iya. Kok ngrepotke tukang masak. Lah dheke pesen dhewe kok, Bu. Mang mriki. Kula gaweke sambel bawang. Wah. Kali tahu, kali tempe. Ha, mburi maune wis leren dadak masak meneh. Ming sekolah mbene sinden sinjiki no. Nggih. Oh nyuwun uyah ngono. Ya ora apa-apa. Ki akeh banget sing nyuwun sa. Nggih napa? Podang kuning ana, tembang kangen ana. Lah sing pundi nek? Aja podang kuning napa tembang kangen? Podang kuning. Iya. Aku iki keluargane Pak Tresno Rejo kuwi pecinta streaming kok. Luar biasa sedaya nggih budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Motomu. Letnan Kolonel Pak Sukino iki ya pecinta streaming. Malah nek awake dhewe ning Jakarta panjenengane sak keluarga mesti nonton. Oh, nonton mirsani. Pak Edi Mulyono iki ya pecinta streaming awake dhewe. Pak Ibtu Mujianto lan iki sing mau wah fotoe kok nguyel-uyel sapa? Bu Dr. Sumiati MPD. Guru SMA lan dosis. Dosis apa dosen iki? Dosen iya. Ya diaturke sa. Heeh. Dari sedaya. Sedaya remen streaming nggih sedaya. Kok mboten nanggap YouTube mawon ya. Lho lambemu kok elek to. Nek nanggap YouTube ya dhewe ra entuk rejeki kok ya. Ding bener. Heeh. Podang kuning ngono. Nggih. Heeh.
Nadyan wujud mung peksi pangapunten mboten aku bingung nggih pageter alus manis tur merak ati ya arepa wong blesteran ning suarane apik gelem budaya Jawa iya ya mak iya nggih kedah ngaten total nggih nek sinau ya tenanan nek teles ya sisan blebek sisan klepus wis ora adong kowe iki omong wis ora adong kowe nek omong kuwi saya nek iki rada teratur biasane nek omong biasa pletuk wis ora karo-karuan iya golek isi podang jenar eno ipo bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga ya saranan esuk awan yuk esuk awan ning wis ora kerasa uyuran anggoleki sing tak sayang pembumbang pikiranku goleki ora krasa esuk awan wengi
den request pas no. Oh piye? Nyuwun pandonganipun sedaya mawon kagem Bapak sinten? Wawan. Adik Wawan. Oh, supados enggal kagungan garwa. Ye. Kula nggih dereng kagungan. Lho. Kok malah kowe dhewe kok tawake iki piye? Iya. Niki ora apa-apa, jeneng kaya ngono kuwi jodoh kok ya Sa. Oh, nggih. Jodoh ki di tangan Tuhan. Lho sapa ngerti kowe sing mbiyo warake tiba-tiba Mas Wawan ki terus lho karo kowe rada kepiye ngono. Iya. Langsung memandang ngono ya. Tiba-tiba jatuh langsung. Wow, apa jatuh? Iya, kaya sinetron wae terus bukune tiba terus dijupuk bareng. Aku tahu ngono kuwi malah padu kok. Napa padu? Mergane malah jeglukan banter banget. Iya ya Mak. Matur sembah nuwun. Mau bisikan mau apa? Pak Sukino mau mengumumke kuwi mau. Nggih, sam nyuwun pandonganipun sedaya. Oh, nggih. Wah. Mas Wawan ki sing endi ya? Iki wau lho sik niki wau minggah niki wau kan wonten Pak Sukino kalih Mas Wawan. Oh, aku pakai kaos hitam. Ganteng lho. Kowe kira-kira cocok ora? Ya jelas lah opo meneh kok mangkune wang. Ya jelas lah. Ning aku luwung rasah wae. Kenapa? Sebabe aku wis ngerti lelakonmu. Kowe iki yang-yangan bola-bali sing lanang mesti setruk kabeh. Mergane getak-getak wae kok. Ayo gek mangkat. Kon ngaterke nyinden yo. Iki dingklike dikempit. Wong lanang kon ngempit dingklik. Iya, wis ora apa-apa. Ya, matur suwun Mbak Elisa ora karo Salaso. Cek sami-sami. Waduh. Khususon Ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis